Waalaikumsalam lagi tanang kang rekso bau rekso tusuk mriki ketlat papat kawan bangsal bekang nunjuk. Oh, barinya lami sang yang moyo kang kawadari dulur papat kang mau pancer awayang sampun rawuh dhateng ing siti pagelaran mriki. Assalamualaikum ya rijal guys, assalamualaikum ya wal arwah muga kasat nyat ingsun pemenyan lan tuko situ mugi angkoso. Badhe nyuguhaken suci sekolah alum racarung durni senmara seneng mugi ngaturaken sedherek katon katon sedherek kerawatan ora kerawatan serta sedherek sok marga sang yang cipta kula nyuwun rawuh jalan jembane jalan Pentono Raja Joko Sabda lasak menika. Ing panggonan mriki kula badhe gelar tengkang peparingan asma kala rejo saking dusun bumi ayu sak punika. Mugi paring ana rahayu lamet ing salebetipun kalangan lan sak njawinipun kalangan. Bismillahirrahmanirrahim kang kuwasa kan ora gumetan marang ingsun lan ana wayang ingsun sapa ngangalani padha sumingkira padha lebur jauh sirna saking kersane Allah kang perno donga jurang penatas kang jatine gongseng sapi alas sak menika cukup senajan kula ngaturaken dewe leweng kelapatan kula nyuwun dhateng panjenengan sedaya untuk sampeyan Ya, hati-hati ya, para penonton semuanya hati-hati. Jadi kalakuan ini nggak terbatas. Bensak gue, sakar gue dia, nggak terbatas waktunya. Ayo, kita saksikan bersama-sama pada acara sore hari ini. RT 2 ternyata masih bisa ya, tandakan ini baik. Karena di sini tadi malam langsung dilaksanakan veto elektronya ya. Awas, langsung lari ke arah utara. Hati-hati ya. Bagi para penonton hati-hati semuanya ya, hati-hati ya. Karena ini pergaulan dari kalau itu sangat terbatas ya, sangat terbatas semuanya masih mengikuti lomba ya. Jadi hati-hati. Oh sini ya, harapannya loh, tak terbatas ya. Oh, tak lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam bagi tanyang kang rekso bau rekso dusun rigi ketlat papat kawan kang salbat kang munjuk. Badanya nami sang yang moyo kang kawadara dari tulur papat kang mau pancer ana wayangi sampun rawuh dhateng ing siti pagelaran mriki. Assalamualaikum ya rijal gaib, assalamualaikum ya arwah muga tasat nat ingsun ngopong menyan lan tupo situ mugi angkoso.
Padanya ku akan suci sekularum nyarum kurni seneng ora seneng mugi ngaturaken dumateng sedherek ingkang katon lara katon sedherek ingkang kerawatan lara kerawatan. Serta sedherek ingkang saka marga ina lan saka marga ina sang yang cipta Allah nyuwun rawuh dalan sembani dalan kencana raja kaya sapiala sapunika. Ing panggonan mriki kula badhe ngipraken satriya-satriya banteng kala reja saking dusun bumi ayu sapunika. Mugi paringan rahayu slamet ing salebetipun kalangan sanjawinipun kalangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kuasa tan ora gurnatan marang ingsun lanang wayang ingsun. Coba kang halang-halangi kuli waduh sumingkira padha lebur-lebur dadi awusirna saking kersane Allah kang kerna donga. Durang penatas kang sejatine mugong seng jaran sembani jaran kencana sapiala sapunika. Kirap semanten kula ngaturaken beweli wonten kelebatan kula nyuwun agung pangapunten dhateng panjenengan sedaya andheng sampel dhateng ing sampurna. Itu memang nyari anak kecil ya, minta diciumi. Satunya minta anak kecil minta diciumi, satunya lagi ganti lagi. Ternyata itu juga, itulah maksudnya ya. Warga kita sendiri ikut kalah, hati-hati. Hati-hati mas ya, memang banyak belumnya, enak siap BRT 2 itu memang acara dadakan, jadi tempatnya pun banyak durinya, banyak belumnya. Hati-hati, bagian gak kalah. Iya, ini yang sepedahan hati-hati, yang naik sepeda motor, awas gue. Yang naik sepeda motor Pak De, mohon minggir, ya.
Kita turu, Pak Dwi, nggak ngerti carane. Ya, terus disunting terus, tak apa-apa. Yo, simak terus, ayo, cak mampu sampean, ayo. Kawane galek musuh iki. Tolak kawane. Sopo mana sing dicacekno iki? Yo, ayo. Wargane RT loro, cacekno kabeh Mas. Apa-apa wis tekno. Yo. Warga dewe ya, akeh sing kalah sore iki warga dewe. Macone sik tanduk, kene sebelah prasmanan ya. Macone tak balik-balik iki. Embo balik kene sebelah prasmanan ini ya. Tadi gak kalah dengan Mas Sony ya, warga RT 2 juga gak kalah dengan yang lainnya. Loh, foto bola itu ya, foto bola kabeh ya. Rukun, buyut, nanti kita dari RT loro buyut rukun. Mas Sony menggale kesuarakan mana sebelah pas mana ini nanti Mas Candy bola apa ayo Candy Mas Candy bola ini sebelah sisa ini ya roto ya personel kolor hijau ya nyari sebelah pas mana ini dikira oleh Mas Yoga ayo. Kalau di Banten
kurang nggak tuh? Ayo, kurang nggak dari loro? Ayo, diem aja dah, diem, nggak usah takut, diem aja, ya. Nggak usah takut, ya. Karena ada yang mengendalikan diri. Ya. Ayo, bro, ayo, tak no sore ini, ayo, kau nak ewangi. Dari arah utara digiring dari suatu sebelah arah mana ini? Jalan apa macamnya? Ayo, cepat ya, mereka cepat dulu pergilah. Ayo, jangan berhenti pak, jangan berhenti. Terus, terus. Materialnya, kalau pakai material, kamu coba, cepat. Semuanya dikalahkan, gak ada satu pun yang ketinggalan. Setelah meriahnya dengan bila tangan, yo, bila tangan ada, itu juga di sini tidak meriah juga. Dia bertemu dengan itu sedikit ditambah dari warga RT 2 itu duduk juga. Ayo, sing RT 2, Antoni Mas Fendi, ayo, sing rukuman. Jangan seperti itu ya. Setelah ini diulangi lagi balapannya. Ben sampai lumpuh ya. Sebelum itu sampai diulang-ulang lagi balapannya. Ya. Oh, enak juga. Ini mana bocor? Kecil dua ya, kecil loro ya. Ayo, tambah berdua lagi, tambah ganas lagi. Ayo, henteno.
lho Mas Pendi itu sore sing karaoke iki ya karena boleh nyanyi saiki itu sore gak boleh nyanyi ya Mas ya ayo Mas Pendi This is special perform Bandeng Kolong Ijo Racing Road Support by John Smith Malang from Ijedani Square Band Remix. ya cari lagu yang enak yang panas lagi yang lebih mulia lagi ya. Jangan berpikir ya. Tetap peralatan ya. Jangan khawatir sore ini kita habiskan ya tenaganya. This is special perform Bandeng Kolong Ijo Racing Road Support by John Smith Malang Mama berarti dimakan. Ijedani Square Band. Berarti dimakan. Jaluk permennya jare. Iki, aku jaluk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Belum saya mencoba dari keluar sosok ini sepuluh sing anteng iki rosak konco pasti aturaken pagelaran panten kono tujuh mungkin harus sambil kolo maturkan kita nyanyi kita dengan orang satu kalau itu tadi laksanakan rasanya setelah kasih rawatan tetuang yang sama manjinan dari salah satu panten ini dua tahun suka hormat manusia dari pulau saking popon dari pulau saking bio kakak bawah dari kakak barapati mungkin campur kelasan campur itu papan kajian mengenai mau kaki tubuhnya itu bukan jadi karena makan dulu makan bau itu harus pantai kolor hijau Allah kisah lain kami sami dan badan pelawu sebetulnya mungkin belum kasih hormat manusia cikal bakal akal panjang pekarangan cakep kikis sak jauh ini kikis sak beting kalangan lawan sak jauh ini kalangan setan jauh si hormat mungkin buat nuan ingkang ganggu jadi badan pantai kolor hijau lang toro rawu sedoyo manengkang baurojo pantai kolor hijau panjenengan pulau atu tindak teteng mriki kanthi prayoga pulau atu cari ingkang sekeco semen kondo semen rasa dengan ing pojok bakal sampun kemawi sepul arum kondo seneng ora seneng iki wong atu ingkang baurojo sok dusun mriki panjenengan sak badane ngrakapi siap menika panjenengan kula suwun panjenengan wangsul dateng tapane dateng ketaponi pun ngantos bantu papan pun ngantos bantu panggonan wangsul kanthi rahayu slamet sagung dumadi rasa-rasa rumangsa rumangsa ono marang sing gawe urip rino lan wengi ibrat rapatan pola ingat insun ngaji jurang penatas yang sejati ning rasa-rasa kang sing maring kersane Gusti Allah rahayu kalis ing sampi kala Sukodira ing kata dening kalas Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam sopan tempel silakan dan sedoyo panjenengan kula atur tindak mriki kanthi prayoga mriki sampun tuwalus dadi bakalan jar ingkang keco semen semen rasa sari lan lan sari kembang suku suci kita arum lati Meneng aku iki vlog. ingkang bawrasa pantek ora ijolan anak. Ya mangkane ya. Sabar panjenengan Ayo
nak ngarep aku. Sekolah cowok yo nyoy gak mau. Aku kata lagi lagi. Wes lagi wae sangarepmu gak ketemu berat. So. Sampai itu lah jalan di sana awalnya ditutup aja kebrok nih. Saya bertamu awalnya ditutup aja. Ayo, ayo, ditutup sampai buka. Mau gua main dewe, bertamu main dewe. Yo, Mas Fendi. Mas Tony jalur nambah mana ini ya? Kurang malam saya, ayo tambah Mas Tony. Untuk bisa awan ya. Oh, jangan buntonnya, ayo. Mulai barai. Maka di sayang karo ponakane. Ayo cium sayang, cium. Enggak apa-apa, cium, ayo. Ya, itu tandanya masih sayang. Awas karo listrik, ponakane. listrik. Yo, ayo, berdua dicium. Ayo, enggak apa-apa, yo. Cepet serang.
Kamu berat berapa? This is special performance. Banteng Kolor Ijo Racing Super Bike Jauh Speed Malang Pro Ijinami Square Band Remix. This is Dani Square Band Remix. Enak ya lagu nih, tiga bersaudara, kompak dia joget. This is special performance. Banteng Kolor Ijo Racing Super Bike Jauh Speed Malang Pro Ijinami Square Band Remix. This is Dani Square Band Remix. Burung mas, keselane. Kapan itu